pengaran ning ngabur konek guru kongso tetekat yo putu yo panjering orang gesti ora kata ingkang bojo layu Wadadita ono satro cilik bungkek kakek mentolong mripate duwe musik sapa sisih gugat sopo Cantrik aku Wiloso Putra Siswa Begawan Bima Suci Cantrik Sotyaki aranku Cantrik Sotyaki dasar Nyoto Ratak dari Sakso di Borade aku Langgung mripatmu jeneng gunungmu Buri saka dandang mangure kekeseting Kanjeng Ibu Bathara Penunu Salokat katut barat sing dadi aranku ono wigati apa-apa pertapan kene goleki gurumu sing jenenge Begawan Bima Suci yen wis ketemu lawan opo berubah kon maju rene nekuk dengkul nyembah dalamanmu pertapan kene kudu bubar yen Bima Suci ora gelem tingkat sok kene pertapan kene lakon tak buang Bima Suci guru bakal merangket srimpung sirih tugel gurune Senggodo tiga jangan Begawan Bima Suci waton bisa melangkai Cantrik Sensasi wah galak cadak sabeti rembangan remuk-remuk dadi rempor
ojo sebut aku kalah musuh diapunke Setyaki saukat katut bapak mundur jangan musuh diapun angkatan itu masuk kalian sahabat ayo aduk Munjuk putih Anoman kuwi. Sandal rica-rica putihane. Blodok luar ngidoni. Rasa cemela. Yo. Awas. Woi. Ya. Woi. Dia orang kali canda eret koyo karet rajang yang berambang wis
bergabung. Awas, des. Ayo, boleh nak, dari Palarang. Ini jangan. Untuk Pak Gagong. Bapak karo anak itu apik anake. Candak. Tak upaya memandang ini. Sama-sama, sukses selalu. Jadi jangan menarik juga. Mencorong dadane Sondoi. Cantik Gatotkaca. Kowe sing jenenge Gatotkaca. Wah. Itu kosan Gatotkaca menak bakar rupa. Pekat piro asmo. Apa sing malang Gatotkaca murang tata nyata sakti yali Satria Samati Tanding Lupa Masti Yen nyopo Sirotik doyo Ojo muji Rengan jure Ramurung kuwi kemekeng leno.
Ketularan ayo kancane protapan ngargo kios ora gelem bubar dina iki bimo suci bakal bondo lakon bimo suci tak iki prajurit dandang mangure Dirgayuda sapa Dirgayuda sapa sing takon yo kowe aku bolone ngono sia-sia wah ya menungso sing jenenge Gatotkaca ora kepajur rene ayo para durkangsa ajemara Indriyato soromeluto Tawono bono margono Ana manungsa jedul saka bumi awake kebak sisik sapa Cantrik Antarja putra siswa Begawan Bima Suci hanya orang legiwa cantrik ini aneh-aneh ana sing iso mabur ana sing iso ambles bumi mundi dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga dalah umuran Bathara Guru Werkudara ya Bima Suci kudu minggat saka papan ngene Ewa dene ora gelem minggat kok pertapan kene balak bumi angus
kasembadan dunia Agus pertapan karo Wirasa. Nato bisa nglangkai bangke Homborjo. Wah, gigit sumape pedhot kulumu wah. Ayo sudah bapak. Baik dan baik. Suara itu. Suku maco, maco ilah sirogo menyangso, laulah salumuna. Wow.
Mangan itu wae. Kakang Wontorojo iki piye nek gelut ya? Musuh buta nek kalah. Wong Kakang Wontorojo iki kami nek duwe umpas sing ampuh, umpas sing gegerisi. Buta gandang umpas Apa pecah? Boleh. Menjura mai dujune wong lali ora. Duwe kaseteng kaya apa wae perangi nuruti nafsu ya kaya ngono. Ana sing mung nyamang sok kadoan iki aku ora melu tumandang. Mesake akak-akak wae. Rahayune aku dibu saka gawang lair. Sumutu iki metu pase. Sapa wae sapa tak sumut ora krono tak sembah dewe. Promoreh manuswa nyumbreng Neng margo malaku Rahayune Dimas Antasena melu cancuk tumandang. Ya untuk pangestune Kakang Gatotkaca Wadyabala dandang mangure wis bisa sumingkir. Wadyabala sumingkir Wadyabala dandang mangure. Lan mundhing dawuh Sorembang Bima Suci. Pertapan kene kudu tansah dijaga tarayun katentreman kula kang kuwi. Ayo, pertapan iki dibentengi sing kandel dijagani sujo. Aja nganti wong panane madya dandang mangure kok
sapi sinimpen telang ngapu Pambukan warna saking lihat wayaping haluyo abdiku sing tak tresnani toko karo bilung aja kaget tak timbali yoga mboten kaget niku sinten ya lho panjine ngancik Madyaratri enten prajurit sing dodok-dodok kori Kilurah Togo kilurah bilung diaturi sowan ing kedaton Karangkencana ditimbali sinuwun lho kuwi kaget wonten napa sami ku waturi paring dawuh waturi babar waturi medhar pengabdi Togo kalih bilung ngamung-ngampungaken Jawa ngilingaken karna wonten napa dawuh den kowe sing ngomong aku wiwit cilik nganti aku dadi ratu ing Parangkencana kowe abdiku sing tak tresnani syukur bagi sewu paduka Sinuhun Prabu karo kala niku tresnane kuwi gak kantaga apa lho Nalindra kok jenenge mun sewu rada piye kok piye karo kala jeneng Nalindra iki saora-orane ya sing bergas apa mbiyen iki lahire sejarah iki terus diadahi karung apa iki ora wonten dawuh kowe nyekseni gunku dadi ratu ana Parangkencana kuwi watakku wadikan adiku adiguna tegese banter seneng lancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng ngatoni iki watakku aku karep mangan bondo negara undange Parangkencana kuwi bumine sugih mas inten barleyan nang kabeh tak kukung kanggo kebutuhan pribadiku mungkin sampeyan ngundang Nalindra Pung Sewu ratu sing serakah ratu sing murka sampeyan mangke mulya para kawula Parangkencana mriki uripe delak-delak ngoten niku iya ora mung mangan bondo negara ning karo wong wadon aku karep kok prawan-prawan sak negara Parangkencana wis tak entekke kabeh dina iki sak negara wis ora ana prawane wong pripun ra anggere enten wong ayu sithik mesti ditimbali sinuwun diwene ganjaran ngono aku sing tukang jemput teka anggere mulai tak goncengi tak rasani iya dek mau sakit tegese atine sing lara tegesipun paduka Sing Prabu Karangkala niku natoni manahipun para wanudya-wanudya sak negara Untung iya aku dadi ratu sing kebak dosa aku tak takon karo kowe yoga dawuh apa tumindakku sing sapa sira sapa ingsun tumindakku sing kaya ngono kebak dosa kuwi aku tak takon karo kowe besok aku yen mati diapura karo sing gawe urip apa ora besok aku yen mati iso mati sampurna mangke kanirwanan apa ora mangkung kanduhan manglirlinga tanpa kanin yen tanpa samangku diamukomo paduka
Prabu karo Kalana mboten sak menggale perkara kanirwanan kasuwargan. Bangune Padukana rumangsane luput insaf mertobat niku pun cukup. Iya. Aku ngakoni kleru, aku ngakoni dosa. Yen aku njaluk ngapura sing gawe urip ditampa apa ora? Oh ditampi yo lho. Yen Paduka menika nyuwun ngapura sing gawe urip mesti ditampa, mesti mergo Gusti niku maha Pangapura. nadyan dosa sampeyan ku pitunggulung Tumpuk undang yen temen tulus saka jero ati nuwun ngapura tertentu diapura. sebab Gusti niku Maha pangapura. hitungan karo sing gawe urip niku penak. Sing angel niku sakala mangsa hitungan karo kancane dhewe. Iku Yen aku njaluk ngapura karo sing gawe urip ditambut. Kulo derek seneng Paduka niku rumaosi luput rumangsani dosa. Kulo sakniki pun mertobat sampeyan pun sepuh. Wis ora usah mikir manggone negara, ora usah wedoan. minggu selingan iku. Selingan-selingan rampung. Sesambine wong urip niku wonten 8 perangan. Ngertine sarana takon bisane saka tetiru. Dadine karena dilakoni apike kanthi kulino mandine sebab percaya. Kelakone niku karana mantep rampunge ditandani Cepete disangkake. Panjenengan selipun kudu mundur saka Iki caraku piye? iya caraku piye ngaji golek guru golek kiai mergo nek ngangsu kawruh ngaji niku sanate cetha Ora lewat YouTube. Niku sanate mboten cetha. aku kudu golek guru kanggo nyampurnake patiku ngluwari dosa-dosaku golek wong tuwa kok Bapak golek pemenang niku Bang. Napa setengah pos setengah nom niku senengane kula. masa Nek wong nemu ya angel. Nek ketuan yo piye sing gampang yo setengah nom ya wong. lambimu lah Nambah diabrak-abrak. kowe ngerti guru iso dadi srana obor pemadhak lakuku Wonten. Tenang ngerti tenang ora kok. ngerti kula niku ya kabar sing sumebar pawarta sing sampun warta wonten brahmana tawiwiku ing pertapan Argawilasa nggih syukur Jaladumba kepareng Begawan Bima Suci kondhanipun bukan Bima Suci niku ngubalaken kamruh sangkan paraning dumadi medharaken sastra Jendra Ayuningrat sastra cetha palipur kanging maksud nggih tulising Gusti kang dumunung ing sanubarining manungsa ing sakjroning kuwi sakjabane daging tuwa Nek karo ae kok. wah aku semuanya keluyuran aku itu kan ngomong Begawan Bima Suci pertapan Argawilasa kowe kelingan kowe ngerti dalane napa yen kowe ngerti marake aku tuturno dalane aku tak sowan ana asane Begawan Bima Suci Tenan niku. Mun saestu mun insaf wis pun boten surat nyawang bebiaring kedonyan kelungguhan sampun suwan ngasanipun bukan Bima Suci ampun mikir bakalan negara parang kencana mriki pun parang kencana mriki diwariske sinten aku ya wis jelek dadi ratu sebrape Suparana dadi ratu ora ana apike babar pisan aku ngerti paido para kawulaku paido mawon wong sampeyan mangan bondo-bondo ngentekke wong wedok besok yen aku wis mertobat
besok dia marake karo para kawula kene yoga monggo kraton parang kencana tak pasrahke kowe terare iya parang kencana masrahke kula iya besok rejane jaman ana lakon togok dadi ratu yo ngene dadi ratu aku patihe ya kok oh sama lama ini besok nek ditabrak ning kene meneh rame padukan musamu wajah prangaro celeng bedol kayon wis panang-panang tembak-tembakan bedul-bedulan kuwi lakon pokok dadi ratu ayo mulai kelas keraton parang kencana tak pasrahke kula ikhlas lahir batin ora ge aku tutup dalane tetapan argo piloso aku bakal sowan begawe bina suci Coba,